saking palagan sing resang kemane si para kanira para punaga para sono Linggara satu yoga para kebungan kasal bermati kawan sebaru simokan ugo mengati orang-orang kuat dari kawan karep kaya kaya nengkolawan dia serangi kembar banyak berapa kalau kau sesat terkati gede
kau bukan warga lan ayo kosong kau daya Yun Sawasbil Himbuan saking panitia penyelenggara keamanan selain kru anggota saking kelompok diharapkan keluar dari ring pagar pembatas. Selain anggota panitia, kru logo diharapkan keluar dari arena pagar pembatas. Monggo mas. Himbuan dipun melaksanakan Anis Beso. Monggo.
Jokan tukul uripe lan aja karep kepaesti undut tuju siang dalu tempo yen to urip bakal manyokan koko tidak kudu tulen mereka kiri niro ojo nanti kantau pen iku sing aran waspada yen ana regoyo sumadyo sak derengipun bakal panjenengan prayogane kang urip kudu ngerti empat lapangan dimen rakane anggon di kalung rahat mencatat
srawungan sapa gedhe payung mundak wingit wana Gilar sarang awak nami Moro kelak doro Dotokan urang ring wak nami Ojo nganti awit mani ngomong samadya datang nuruti pitek dawara pini sepuh nurut ngomong karasa prayoga Setulih saking ingkang kagungan kacang ugi setulih saking rombongan Legoputra ngabaraken prisa bilih pasukan menika